Marinda Skull. Keren. Mas, aku kaget. Sampean biasanya teko kaduan assalamualaikum, apa selamat malam. Lah iki mung sampean ora ono kresek-kreseke. Kan ono kresek-kresek kagemmu aku kadal lah. Sing tak maksud iki ngene lho, Mas, salaman iku tidak ngageti kancane. Ayo apa salaman kurang apa aku wis ngomong halo. Iya, tapi nek wis cedake nemen teko doan. Yo. Ngomong apa? Nek kena rai iku kedukurun ta pas. Aja dukur-dukur nemen, aja nisor-nisor nemen. Tengah-tengah ngono lho. Kurang menisor. Kurang menisor. Iya ngomong. Salamane gak entos. Halo. Halo. Jare kurang menisor. Kenceng nisor tapi kemenisoran. Bingung iki wong se bos, bos. Majute ngelo to salamane aja dukur-dukur temen aja nisor-nisor nemen. Pas tangan, nek tangan yo plek tangan. Kok tangan kurang akrab ambek sikil. Ngono lho. Kanggung raketno seduluran. Lah ya apa? Upamane tangan karo tangan. Sikil karo karo sikil. Batuk? Lho, ya ambek batuk. Walah, cek raket seduluran. Lah ya apa? Nek ngono ya iso aku. Wah, salaman lare diwuruki. Halo, Mas. Halo. Ngono ya penak mang ngomong ngono aku ngerti, Bos. Le bokonge aja geget. Ya Allah jere njaluk bokong. Iya bokonge kegeten. Sakmono kegeten. Kegeten genah-genahe. Ngomong Mas Kendut bokonge genah-genahe lak penak. Bokonge genah-genahe. Penak ya. Alon-alon. Bee. Halo. Halo lah. Bokonge alon-alon ya. Bokonge. Iya, alon-alon. Bingung ikan jane wayahe bokonge lha kok maju koyo mentok ngene
Wis tak kei ngono lho. Kae apa lo durung nempel kok. Takokno wong akeh lho tak kei bokong wis. Kae bokong tapi kon maju terus ngene gak nempel belas kok. Mosok gak kroso iku, Mang. Ya gak kroso apa durung kena ngono kok. Mosok ora perkara bokong itu di masalah. Ayo sing apik bokong. Kei bokong. Oke. Ayo. Halo. Lah. Hei. Apa? Lu kon mangan apa, Tut? Lu jare njaluk bokong. Bokong wayahe batuk kon kae bokong atik muni pisan ces. Ngerepoti awakmu. Sing jelas awakmu memang trap silo unggah-ungguh tentang salaman tidak bisa, Mas. Gak iso apane wong salamane kok gak iso. Aku eling critane marang tuamu. Apa? Telung riyo awakmu kabare gak merono. Oh iya ancene. Jare ning ngene marang tuamu Dik Kentut. Tolong apa ada nek pedhok trubus kancamu kandanono. Lho kurang apa aku? Mbok sok dina riyo kongkon nyelakno nang nggonku. Ya sing salah marang tuwa. Ya bener marang tuwa njaluk sepuro aku. Lho gendeng akon. Lho kok iso gendeng? Ya kon senengane marang tuwamu. Entak kandhan ya. Aku jejodohan lah wis 10 taun ya ambek bojomu. Ambek bojoku. Ya. Lho ngono iku sak bojoku sak wong tuane. Manggon omahku lho gak tau tatarik sewan. Kurang enak. Ngoko jelo garek-garek. Ya nek ngono aja rabi menungso kon. Arabi apa? Rabi apa pedet ae. Lah, tuh. Ya moh. Terus wong iku nek arep anake kudu arep wong tuane. Setahun pisan paribasane dina riyo paranono sungkemo njaluk apa ngapura. Wong urip akeh laline akeh salahe. Alah wong ngatasi salamane kok ate macem-macem. Lho. Salaman macem-macem apa maneh? Seje bos. Seje. Salaman trapsilone iku dewe-dewe. Salaman petuk konco iku trapsilone ya dewe. Salaman petuk moro tua etikane ya dewe. Ya dewe. Petuk pacar carane ya dewe. Oh dewe-dewe ya. Yo. Seja iki umpamane ke petuk konco. Petuk konco. Cara Jawa Timuran Surabayaan. Surabayaan. Upamane wis 10 tahun gak petuk. 10 tahun gak petuk. Kangen. Kangen. Eh ya. Coba. Oh. Halo, bos. Wah, tuh. 10 tahun gak petuk kuwi aku. Pancet ganteng e jangkrik iki. Iku petuk kanca. Heeh. Nek kepethuk kanca juga nek ngono. 10 tahun gak petuk, bos. Kok ada dijundu. Cara Surabayaan. Surabayaan gak ngono apa maneh cara gunting daerah kene. Ya apa? Tambah gak ngono blas. Carane? Ngene lho, aku mbok-mbok suwi gak petuk lho ya. Halo. Cowe gak kepethuk gendeng iki. Agak wani. Ditok lagi. Ah, lakon masa kepethuk kancane terus ditemek belek. Wah, enek wonge ke wani. Iku meneh salaman. Iku meneh petuk kanca. Kanca. Siji karo petuk maratuwa trapsilone dhewe-dhewe etikane dhewe-dhewe. Oh, maratuwa. Lebih mendasar, lebih tawaduk, lebih merendah. Heh ngono. Sopan. Sopan. Upamane kon maratuwa wedok, aku maratuwa wedok. Aku mantumu. Kon lho gak melek ta ya opo? Lah nek aku maratuwa wedok wong ana sungute. Ya Allah rek, wong panggung wong seniman kok kewan akal. Ayo. Pakono brengos, tuku silet sewurepis. Sewurepis. Brengos dicukur. Krik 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 krik. Alus. Memper wedok. Alis. Dicukur kruk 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 kruk. Nyelirit. Memper wedok. Idap. Dijabuti brul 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 brul. Mari ngono gak ketok dalan dalatep. Wah sampai idep dijabuti tuh. Diganti idep pasangan. Oh ganti idep pasangan yo. Oh ya gak apa dawane sak pira? 2 meter. Enak kena kayak ngunduh pencet nih. Yo gak talarek, itu pasangan umumnya 1 cm lah. Oh ngono ah. Cek tambah hayu. Oh iya. Cek ketok wedok pipimu. Dipaesi. Raine cek ketok wedok di make up nganggo oh, wedak. Wedak. Sing tengen. Pipi tengen wedake ma faktor. Sing pipi kiwa wedake vanbu. Sing tengah aspal. Enak mari ngono nek traktor diliwat nek rek rek rek. Repote rek rek. Lah kon apa ana aspal barang iki? Ma faktor situk ya ma faktor kabeh. Oh ngono ah. Ya wis, bangkekamu Mas. Iya, kakean ngombe rek. Supaya ketok ayu bangkean kudu ceking bangki. Bangki. Carane? Carane gampang. Tuku setagen 20 meter. 20 meter. Ujung yang sana talekno wit klopo, ujung yang sini talekno ngene wetengmu. Weteng. Muser. Ser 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 set
Cek kene mbak angki gulung berdodok. Masalah ngelit rubus. Alah sama dawar kak. Ya aja sampe mbedodok ta lah. Wis bapak sementara ngene, Dut. Nek wis koyo wedok dicoba diperagakan mlakune, Mas. Oh, nek mlakune gampang. Diawali dari cewek alias prawan. Mlakune gampang wong awak dhewe gelek ndelok pragawati-pragawati kok. Iya, iya, iya. Nek prawan iku mlakune satu arah. Lurus. Lurus gak meng kok masih sikile ya rapet. Coba, coba, coba. Lah. Prawan. Kok sikile rapet, Mas? Kaya apa kok prawan? Prawan rapet. Duwe anak siji, Mas. Duwe anak siji biasa mlakune lho ngene. Lho kok rada begagah. Lah wis duwe anak siji ku. Duwe anak loro, Mas. Ya anak loro tambah rada begagah titik. Lah. Lah kok ombo. Lah ya apa anak wis loro ya menantang. Nek duwe anak 16. Wah, ga iso mlaku ngene. Gilane tuh sampean duwe anak 16 barang. Arep-arep mantune sing telung riyo gak mrene. Aku mantumu kon maratuwa. Oh ngono. Dirasani. Eyalah. Pakaiane alas kok mumput eyalah. Lah yang ngrasani apa lah ngono? Yo langsung eyalah. Jenenge mantuku kentut kebacut telung riyo kok gak mrene iku lho repot apa. Oh ngono anjene gak tau rasan-rasan kok. Aku nang ngrasakno mantuku. Tuku apa, Mang? Aku nang ngrasakno anakku mantu. Mojo telung tahun gak tau mule bongko bae. Ya Allah. Bacut. Ayo apa sih itu? Saking jengkelnya lho. Saking jengkelnya. Aja muni ngono, repot apa? Oh ngono. Iya. Aku nang ngrasakno mantuku kentut. Masa wis petang tahun gak tau mulih. Masih gak kangen ambek aku ya kangen ambek anak-anake. Gregeten aku. Ruwo biyen anakku gak takekno kentut. Assalamualaikum. Masa gak pisan pindho ben riyo. Takeno jenang ya gak muleh. Assalamualaikum. Takeno roti ya gak muleh. Assalamualaikum. Duwe anak koyo ngono geton aku biyen. Lambe iki lho. Wong kok gak ngrungokno wong assalamualaikum iku lho. Wis ya. Mantune teko assalamualaikum ben swidak. Gak krungu. Kupinge dungokno apa. Ngrasakno anakku mantu. Dina riyo gak muleh. Ngene iki omah wis kadung takeno roti ban. Ban apa? Ban gujer. Roti ban, roti bunder, roti bolu. Masa re, arek iki gak mule-mule nang ndi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu. Waladuh, tawamu ta. Kula mantu sampean, Bu. Heeh. Lepat kula kathah mumpung dina riyaya, Bu. Iya, Nak. Kula nyuwun pangapunten kali sampean, Bu. Heeh, gak apa-apa wong ancen kabeh kono. Pinten-pinten lepat kula, Bu. Kula nyuwun ngapunten. Aja dicondo durung mateng tut. Durung mateng apane? Lah kon kate kon-kono ngene barang karepku ape sungkem njaluk sepuro. Sungkem kok ngene kaget telendo kon jabut temen. Jabut padani apa? Iku mene karo maratuwa, Mas. Oh, maratuwa. Siji karo pacar. Siji maneh. Nek karo pacar lebih mesra, lebih asik. Apa maneh pacar yang saling mencintai? Tahun gak tau petuk kangen upamane kon pacarku. Aku pacare jenengmu sapa? Sing enak iku Parto. Wedok Parto. Oh iya. Saitun. Jaitun. Oh. Parmi. Parmi bapak cara desa ya. Iya wis. Parmi ngono ya. Parmi kon Parman. Aku Parmo. Parmo. Kon Parmi ya, suwi gak tau petuk, wis tau janji padha mencintai, kangen-kangene. Aku nang ngrasakno Mas Parmo. Masa jarene ngambut gawe nang luar Jawa, mari ngono mule, saiki pungkasane gak mule wis ana 2 taun. Gak tau kirim surat geton aku roben aku gak kelem diperkosa. Oh, enggak apa semerkosa. Apa lagi mereka
awakmu? Dipeksa iku lho. Ya Allah, dipeksa kok iso aku diperkosa iku lho. Heeh. Sopo sing merkosa? Ruwah aku biyen iya. Ya apa, Mang? Aku wis kadung cinta kok gak mule-mule. Mas Parto iki apa kebacot aku? Aku wis kadung cinta kok gak mule-mule. Gregeten aku. Kapan mule wae tak mbek-mbek temen. Parmi. Loh, Mas. Aku datang, Parmi. Mas Parto. Aku rindu padamu. Aku juga rindu, Mas. Aku tetap mencintai kamu. Mas Parto. Parmi. Aku rindu padamu. Peluklah aku, Parmi. Aku juga rindu padamu, Mas. Peluklah aku. Sayang, aku rindu padamu. Parmi. Meripatmu kok blolokan sih? Kok sepliwat iku ya apa sih? Loh, kok jumpangan. Aja merem ta, masih kangen yo kangen. Kangen. Mas Parto. Parmi. Aku rindu padamu, Mas. Walaupun kita berpisah berpuluh-puluh tahun, tapi aku tetap mencintai kamu, sayang. Aku juga mencintaimu, Mas. Aku rindu padamu. Iya, Mas. Aku menyayangimu. Aku sayang kamu. Oh, iya, Mas. Aku tetap ingat kamu. Mas. Aku tetap sayang. Aduh, Mas. Iya. Ya, ngono kok tak tambahin 5.000. Ah! Trap silone petuk pacar nek dong kangen. Petuk pacar apa kon nulet ae kene. Pacar kan pokok dirak. Pacar ate kon gebek ngene piye. Ah gampak. Gak kenekan kok. Gampak gerenjel-gerenjel kene HP. Merangsangan kon niku gak. Yo gak merangsangan ngono. Oh. Wah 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 wah. Lah wong ngene mulane desane gak iso maju. Aja maju ati sorong bagian napa iki? Bagian umba-umba. Umba-umba. Saiki desa iki lak duwe gawe, sing mosok kon lali tut. Lho, la nyene to wak cari ku ya apa? Terobos pisan ya ngono. Lho iya eh. Kon lak nyalokno sih. Aku ya nyalokno eh tut. Sido nyalokno apa enggak? Lah iya. Lho sido kon. Lho ya apa rek? Ya Allah. Nek gak sido tak coret lho ya. Iya sido sido. Kon lha kok guyon kok. Kon kok guyon ta temen? Lho temenan tut. Ojo lali nek dadi lurah eling mbek rakyat. Kayak Bapak Wasimun nanggap lodruk seneng-seneng wong akeh. Aja kuwatir, dongakno aku dadi. Alhamdulillah. Nek aku dadi lurah. Apa sing kon jaluk? Kon jaluk tak pendem mbok ndi? Lele, pendungane. Sing apik rek. Maksude dipendeme iku tak golekno nggon sing tepak pondasi sing kuat. Kon aja kuwatir, tak dadekno pamong. Ah, matur nuwun. Suwun, Bos, suwun. Aku ya jaluk pangestu men. Iya, iya. Nek aku dadi lurah, kau tak tadek no pamong. Kau tadek no apa? Wes kau tak tadek no cari. Aku. Kau tak tadek no kami tuwo. Latokel. Iya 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 iya. Iya ya, nokel. Iya iya. Nah aku dadi lurah temen. Kau tak tadek no juru kunci. Ya cocok cocok. Ya api api. Masih juru kunci tapi sing jelaskan terobos iling karo kancane. Iki ambek kok. Iling kon cari kene kami tuwa barang aku bagian Joko Mayit jerene. Ya wis, pokoke pangestune tuh Jo. Iya iya. Kon niku jarene tanggal 10. Hah? Dari tanggal 10. Lah, saiki tanggal pira? Sedasa. Sedasa sampe 10 kok ora podo ae sih. Padha ya. Padha. Ya wis dungane tadi to ya. Pokoke tadi lurah merakyatlah kamu. Aja kuwatir. Dadi senengi rakyat. Bondo pira kon bondomu? Ah, perkara bondo rahasia. Gak ngono salaman kok gak laut. Aku gak ngepet duwe rakyat. Iya iya. Sing penting aku sok mbelani rakyat. Syukur. Pangestune to ya. Iya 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 iya. Iya iya. Heeh. Dungane aku dadi temen. Heh, tak tinggal. Dene aku dadi temen tak junjung awakmu. Heeh. Iya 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 iya. Iya iya. Gom iya iya. Dadi kan temen yang temenan ya. Iya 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 iya. Iya, heeh. Pangestune. Iya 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 syukur. Aja kuwatir. Ya pangestune ya. Pangestune kliwat. Salah kok ora ping 100. Nek Trubus iku nyalokno lurah iku guyon tah tenanan. Tapi yo gak men sire. Guyon tapi maton. Maksudnya guyon iku jek supaya gak stres, mikir kebutuhan. Iki calone matone jek teman-teman nyalokno. Calone piro iki? Calone 3. Cuma ya awakmu ya anu lho Dut ya. Masih anakmu sing adoh iku aja sampe gak teko. Aja sampe golput. Anakku wis duwe hak pilih apa gurung ya? Ya wis e. Nomor 18 anakmu. Oh iya ya. Kebakane tuh Maji Sumar iki. Eh,
bapakmu sing lemper barang iku ya kon teko. Ah, bapakku lemper lapo, bapakku seger waras kok lemper omonganmu. Ya, ya. Siapamu yang ngono, keluargamu kok makno, jono sing golput. Oh, gua iku termasuk panggaban gak api. Toto sing api. Wis tak toto tak siap no ngarep kok. Loh, bojoku dhewe lu ngorek durung muleh. Loh, dadi bel lho, Mat. Kon iku ya apa sih, Mat? Kancane mbok tuturi, aku mbok omongi. Lah kok keluargamu dhewe tambah minggat. Oh enggak, wis teko, wis teko wong nang ngene. Iki panitiane wis resmi ya. Oh, wis resmi. Awakmu dadi ketua panitia. Ya. Aku tak bantu-bantu ae. Ya bantu, Rek. Aku iki termasuk anggota. Anggota. Cek cepet mari ngono lho. Iya. Ayo. Iki wis persiapan arek-arek ya. Iki arek-arek perlu nek tanda tangan, awakmu cekne enak. Jupukno meja. Ah, kanggo awakmu khusus dumateng warga desa Sukoaman Kecamatan Sukodame Kabupaten Sukotentrem. Wilayah Provinsi Sukosepi. Lampono suka tepi barang ini. Iki warga tagihan ro, warga wis kumpul kabeh jane nanggep petuk karo kemantene. Dumateng warga desa Sukoaman menika peserta ingkang ongkos tunggal nggih menika panjenenganipun Cak Liwon, ingkang angka kalih panjenenganipun Mas Supali, dene ingkang angka 3 panjenenganipun Mas Trubus. Lah menika peserta ingkang angka setunggal sumangga kula aturi 10 menit dateng sak lebeting tratap Agung Sitinggil Pinaturoto. Sumangga panjenenganipun Bapak Iwon. Riku. Lah Gus. Wonten sasara pendoprokan. Lah produk seyek. Menika calon kepala desa ingkang angka setunggal dene ingkang angka kalih panjenenganipun Mas Supali wedal kula aturaken. Diadai lalu gusing pernah genderone nggih Mas Supali kula aturi kendel sawetawis dene calon
kepala desa ingkang angka 3 panjenenganipun Mas Trubus wedal kula aturaken. Dumateng warga desa Suko Aman yang menika calon kepala desa panjenengan sami ingkang sampun munggah wonten ngarsa panjenengan sedaya. Cak Liwon, Cak Supali nggih menika Cak Trubus. Dene setunggal semalipun dadi ana apa? Dek panitia, napa? Rokoke mengganggu kesehatan. No, tolong Mas rokoke bluke pun di bluke pun diarahaken teng sebelah kanan. Nggih, disetir mawon bluke. Ini loh, kok iso metu ngono? Nek iku rupane padha doyane rokok iku rupane. Ini peserta ingkang angka setunggal sumangga kula aturi memperkenalkan diri sekaligus visi dan misinya supaya disampaikan kepada semua warga desa Suko Aman. Lih. Eh durung wayahe. Peserta nomor 1 angka setunggal. Peserta nomor 1 sampean Pak Liwon loh gak ngrungokno sawangane ngrungokno tapi gak ngrungokno. Oh budek ya melok. Memperkenalkan diri sekaligus menyampaikan visi dan misinya kepada warga. Nun sewu nyambut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Good evening for ladies and gentlemen. Atau derek-derek sedaya ingkang sami nyaksikaken pilkades aja nyocot ae kon tepangaken nggih kula niki calone kelapa desa. Nggih tapi ndas kula sak klopo. Nuwun sewu derek-derek sedaya, kula pun siap sumadiya mimpin panjenengan sami. Lah ngoten napa lurah? Benjing nek kula pun dadi lurah, kula mboten kakehan omong nggih mboten janji, sebab janji tinggal janji, buktinya tidak ditepati. Alhamdulillah kula pun ngadeg jumeneng dados calon lurah, kula nggadahi program. Program kula ingkang pertama niki kula menindak lanjuti programe ruwaipun. Sing kula tingkataken pertama adalah pembangunan. Mulai dikeplok,
sing kula bangun pertama-tama niki peningkatan. Dadi kula kajenge ningkataken kuburan. Kuburan kok ditingkataken nggih? Niku urusan kula. Kuburan nek perlu kula tingkat 3. Dados para wong matek-matek cek mboten besekan. Wong matek-matek cek enten kelase. Enten VIP, enten kedua, enten kelas lembek. Wong matek ana kelase. Niku urusan kula. Ampun tumut-tumut. Nek ampun kula dadi kepala desa niki benjing program kula sing nomor 2. Kuburan kajenge kula pasang neon situk-situk dang tiap maesan. Lha kuburan kok dipasang neon? Niku urusan kula. Sejene niki niku, tiap-tiap maesan kajenge kula pasang AC situk-situk dang. Perlune wong matek-matek cek mboten sumuk cek ne kerasan. Eh, wong mati kok dipasang AC? Niku urusan kula. Nggih. Lah rencana kula ngene tengah-tengah kuburan iki kula pasang taman. Perlune para sundul bolong nek gendaan kali gendruwo. Cekne seneng. Cekap semanten piatur kula menawi lepat kula nyuwun ngapunten empun lali enten paribasan. Nang pawon kok nguntal kopluk. Cak liwon lambange kerupuk. Sampun. Matur nuwun menika kala wau sambutan saking Pak Liwon ingkang angka setunggal gambare kerupuk. Dene salajengipun monggo panjenenganipun Pak Supali. Pak Supali. Pak Supali. Pak. Pak Supali. Pak Supali. Lu drukis buyar rek mule. Pak Supali. Sing buyar napane? Sing buyar napane? Lek lu druk buyar. Sampeyan iki sido nyalokno napa mboten? Oh, sios. Lah kok mule? Nggih, sios. Lah monggo. Wah, nyalokno lu wae keturon. Ngenalaken teng warga jenenge kali menyampaikan visi dan misinya. Iki wis ya. Pun kondek temen masa saya jadi kan ngono iku misi-misi ku sing dawa nek kon gak dawa iku gak masyarakat gak masuk aja sampe kon iku duweni ceng efektif uang ku niki lho mikno kene dikrayen kene calon lurah rambutnya gondrong gak tau dikramasi. Iku tuh mau tak kelandrang gitu. Tes. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dorong-dorong niki wau kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama niku keliru. Sing bener niku ngeten lho. Assalamualaikum. Niku urusan kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihah. Askreteng. Oh. Aswaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm.
matur nuwun dumateng para bapak lan ibu-ibu. Kula calon kepala desa. Singkat padat, tidak banyak yang saya katakan, tidak terlalu panjang juga tidak terlalu lebar. Kalau terlalu panjang kasihan ibu-ibu, kalau terlalu lebar kasihan bapak-bapak. Maka saya singkat saja. Nek kula dadi lurah, kula badhe ningkataken kesejahteraane arek nom-noman. Mergo selama niki arek nom-noman iku terpinggirkan, tidak terwadai ekspresinya. Sehingga banyak anak muda sekarang gawe sapenake dhewe karena merasa tidak terwadai komunitas anak muda. Maka untuk menggairahkan anak muda-muda remaja, akan saya bangun dan saya besarkan wilayah Tangkis Porong. Karena banyak terjadi pemerkosaan di sana sini akibat moralitas kita yang sudah turun. Banyak pemerkosaan di TV-TV sangat prihatin karena anak muda-muda enggak punya uang. Untuk itu segera akan kami gratiskan. Gratis tanpa dipungut biaya. Silakan datang ke Tangkis Porong menggratiskan diri imbuh penyakit. Terima kasih atas terpilihnya saya nanti. Semoga saya terpilih. Jangan lupa, supali merangsang, supali gambari gedang. Nangkali tiba ke belakang, supali gambari gedang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menang. Turung. Matur nuwun menika saking Pak Supali menika ingkang badhe memperluas Tangkis Porong. Salajengipun panjenenganipun Pak Trubus monggo wekdal kula aturaken. Menang. Ngentoten. Calon lurah kok gak duwe aturan ngentut ngarepe wong. Hei, ngentut mana kon? Cilik kemenyek. Assalam. Matur nuwun. Ere. Matur nuwun. Hura. Matur nuwun. Hura. Dek panitia. Keamanannya, Dek. Oh, iki. Assalamualaikum. Nah, melok-melok. Liane gak duwe akon. Mega. Bapak-bapak. Bapakmu. Ya duduk ya. Ibu-ibu. Ibumu. Ya duduk. Adik-adik. Adikmu. Bapak-bapak penduduk mriki. Mriki ku ndi kok mriki. Ana jenenge. Nggih. Bapak-bapak napa sami lujeng rawuhipun? Nggih. Ugi ibu-ibu napa sugeng ing dalem menika? Sami-sami sugeng. Sewu. Napa?
antara ini bapak kok ibu kok dewi-dewi sih? Nah dewi napa? Nek bapak pi lujeng, nek ibu sami sugeng. Oke. Nek bapak niku lujeng. Napa kok lujeng? Mergo alune ngene ngajeng. Niku nek bapak. Nek ibu? Nek ibu sugeng. Napa sugeng? Ah, nggih, jangan pikir dewi lah. Apa? Kok gak jelas ngono. Lah iya. Lujeng alune lho ngajeng kok sugeng ku apa? Ah, lha yo susune ageng. Kula mboten kakean ngomong kaya curu-curu ngene iki. Ya wis lungguh nek gak kakean ngomong. Matur suwun. Sarene kula calon kepala desa teng desa mriki. Mriki lho ndi? Lah mangko jate mrika mriki tae. Nggih. Pundi? Nang? Pundi? Mriki. Mriki suku aman. Suku aman. Suka niku seneng aman niku nggih aman, dadi seneng aman. Sampean nek mele lurah, sampean pele wong sing temen kaya kula ngeten iki. Jangkrik ngomong sing enak lho. Prasamo aku duduk wong ah. Prasamo iki kecoa. Kok mele sing wong temenan apa aku wong-wongan? Tak culek kon kok bosok kon kok. Nek nek ngomong kok diatur. Dik. Ayo ngomong tak culek kon kok. Nek degek-degek kene iki wong temenan, Dik. Dene enten wong ukurane mboten normal niku wong-wongan. Nawur kan. Nawur kan. Lah napa nawur? Ketara nek ate kalah, kalah-kalah kan mbek aku. Hansip. Nuwun sewu mun kekeran. Dek panitia, keamanan. Pun siap. Kula mboten gawe program kaya ngoten-ngoten wau. Sing setunggal niku mustahil mboten masuk akal. Napa enten kuburan ditingkat? Ya tidak mungkin. Terus nomor kali programnya sing setunggal wau memperluas tangkis porong. Padahal teng tangkis porong niku kathah tiyang sing ngoten-ngoten niku. Napa menapa ngoten-ngoten niku lho apa? Genahno. Ngoten-ngoten ku apa ngoten-ngoten niku. Nggih. Niku urusan kula. Program kula sing kula jelasaken perlu ningkataken kemakmuran desa. Cocok nggih? Cocok wong aku kok. Cocok blas. Perlune desa niku cek makmur kabeh sing penganggur-pengangguran kula kengken ngelumpuk dadi situ. Kula kei penggawean dhewe-dhewe. Mboten usah ado-ado teng desane dhewe mbangun napa sing jane desa. Ngene lho tegas. Iya. Nggih, opo. Terus para pamong-pamong kula kumpulaken kabeh. Kula kengken daftar. Sing perawan piro? Sing rondo piro? Cek oleh penggawean gak sampak nganggur, sing rondo jange tak. Apa no sing enak iki? Kula kumpulaken. Didekno arisan. Jenenge persatuan randa-randa. Dikai santunan. Santunan. Nggih. Lah nek empun tabasa santunan, sing perawan kula kengkeng ngelumpuk dadi situ arek sekolah kewabe sekolah mboten nate bayar. Mulai SD sampai SMA. SMP. Hah? SMP. Niku urusan kula. Sampai SMP mboten nate bayar. Bila perlu apa rek mang rek? Ganjaran kula kula keaken ke carayat gawe bangun desa. Ngene nages ya. Mangkane kula mboten kakean ngomong mok pesen mawon, empun enten paribasan. Tikus sing mlaku-mlaku terobos genderane tahu. Sarene pun dadi tahu empun lali. Tikuse mangan taha niki terubus nyekel taha tahu niku nek entah mateng taha wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menang turun mulu kenapa bukan itu ya apa
ketiban bolong. Bolong. Gatel. Iki kena bolong. Di panitia. Nuwun sewu, Dik, nggih. Napa-napa? Kula nedhi wedal sekedap, kula enggak ada nadar. Oh, ngoten ta. Nggih, lak mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Monggo, monggo. Harus harus dimulai. Iki peserta penyoblos atau yang punya hak suara jumlahnya 2.300 dan yang sudah mencoblos ini ada 2.000 dan ini selanjutnya peserta nomor 2.001 masih dan tetap coblosan, monggo. Kami ulangi, yang sudah terdaftar nanti ditunggu oleh panitia sampai jam 12. Kalau sampai jam 12 tidak datang, akan kami hitung. Kami ulangi panggilan dari nomor urut 2001, Mbak Nani. Keponakan kula. Oh, tasik ponaan. Ponaan kula niku. Nek aja lali tahu-tahu. Yo gak lali tak trobo, kenapa aku lali lho. Tangga-tangga aku kuwi tak iku kabeh tak koni benang sampean kabeh. Aja kuwat. Bolo-boloku kabeh. Aku nek dadi lurah salonmu tak gedhekno. Lho, ya iya tak trobo, gedhekno temen lho ya. Nggih. Anu tanda tangan. Nggih, tanda tangan. Pulpen syukur pulpen ya. Ya. Nani,
Apa tak terobos? Tanda tangannya kesap. Lah ya apa itu mau bener ta? Ayo kok melo-melo iki. Tanda tangan. Oh. Kok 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 dilukelus iku. Kesap. Ponakan kula Pak Panitia. Lah ngono si wedok ponakane wayu ngene kok kaya pentole bakso. Nang nilio. Tahu, tahu. Sok kuwatir yo. Macane dikadani kabeh yo. Panitia, apa pak? Gendaan kulon. Oh, gendaan. Pon aku gendaan nih. Oh, panitia. Apa-apa? Saking gupo ini bokongnya penceng. Mari longgo ke suwana longgo. Nomor urut 2002, Mbak Naning. Bolos. Ya apa sampean kabare, Man? Pak bolos, Dek. Eh. Sampean anu omah celane Man bolos sih. Oh iya iya. Aja kuwatir. Si panitia. Napa napa? Ponakan kula. Ponakan kula niki, Pak Panitia. Aja kuwatir aku nek dadi usahamu tokomu tak gedekno. Temen lho. Eh, aja lali. Tahu, tahu. Ah, aku eling. Tanda tangan. Tanda tangan piye? Yo jaman ada gemut ae. Lah napa Pak Panitia nek kali gini lho sakit kula. Cari paman itu. Ora ono nyekel. Nah ngene, ngene cek terus dipretes Pak. Plak. Terus ana apa? Ya ditulis iki tanda tangan, ya sak karo. Iso ya kene. Ora kene sih. Kene lho nulis. Oh, ngeten. Nah. Ora kene sih. Mandi gak sak. Ya apa lho, Man? Eh Pak Panitia niki nggih calon ya ta? Nggih, langsung mawon nggih. Lah niki kok gendruwo ngeten. Ya iku anjene. Man, padha kok dadi lho Man ya. Aja kuwatir tokomu tak gedekno. Kok aku dadi tukokno Yamaha Mio. Ya aja kuwatir tak tukokno Yamaha. Iki nggih calone. Duduk preman. Panitia, napa? Gendaan kula nih. Gendaan. Pon aku gendaane kabeh. Panitia, napa? Mboten penceng bokonge tapi kayak triplek. Enggak. Nomor urut 2003, Mbak Ferry. Nggih kula. Oh, paling terobos. Eh, panitia. Napa napa? Ponakan kula. Ponakan. Aja lari. Tanda tangan. Oh, iya. Tahu, tahu. Ponakane trobo. Bapak iki gedhe. Ambune wangi. Apa iki? Ya wis nulis gak biasa ae ngene kok. Nah. Aja kuwatir. Tahu, oh, tahu. Are. Ya, ya, ya. Pak Panit ya. Panit ya. Nggih, nggih. Gendaan kula iki. Penceng ngono. Dik panitia. Mantep disunataken gelis gedhe. Nomor terakhir 2004 Kentut. Kentut. Kemana itu ya? Napa? Gendaan kula ya. Gendaan, gendaan, padha lanang ya gendaan. Geraga semen. Mekas itu gak lali ya? Enggak, beres. Tahu, tahu. Wes kompak wis. Yo yo. Ya. Jalali janjimu. Wis tak beres. Di panitia. Napa napa? Misanan. Misanan kian. Panitia. Bolone akeh. Napa napa? Gendaan kula. Nampun. Langsung mawon anu teng bilik suara. Bilik suara. Menang. Dorong. Anu tolong nyak kentut. Direwangi anu Pak Togel. Nah, muka-muka. Ah, kotak suarane. Anjene pon aku tak diciri dhuwit dhewe. Apa dhewe kotakmu? Aja kuwatir. Awas utah. Nah, awas utah. Apa dhewe? Awas dhek panitia. Dhek panitia. Iki mlaku sampe kaya pintel. Abot. Saking abote. Panitia. Napa napa? Gendaan kula. Kayak ketek. Lho lho lho.
hati-hati. Ngarepe dhewe ngarepe calon. Nah, ono pesenan iki. Nah. Penghitungan suara langsung dimulai. Nggih. Cek kendut. Dalem. Saksenono ya kowe. Nggih. Beres. Kalah ya. Boten. Ta. Endi iki cek kendut? Tolong dipun anu rewangi ngitung. Mulai dari kotak Pak Liwon. Nggih. Ana dicatet. Sampeyan catet, Pak. Beres. Dari Pak Liwon. Sampeyan ngitungi. Setunggal. Gandeng. Kalih. 02 bekecot. Telu mayit papat banyak limo rampok 6 bulan 7 babi 8 maling 8 maling 9 kebo 10 kelabang 11 kiri Rolas Karan Telulas Ayam bu Gajah 14 Potong babi 15 Terobos Terobos Tikus Binten 16 Tawon Nanas Godik 17 Kutul 18 Meong 19 Arek Tretes 20 Laler Selebur Arek Pangkis Ondolan Supali Ondolan Lurah kocik apa? Saman catet pak Baliwon 21 21 Ngunwe kate ngelawan Gunmu apa di 21 Baliwon Kemudian yang berikutnya Dan ini pun Pak Supali Mulai Siji Bandeng Supali setan Siji Loro Telu Papat Dorong Telu Telu Kalau lo hitungnya lo Dorong kalah Papat Papat 5 dorong 6 7 8 dorong 10 dorong telu penghitungan harus yang jujur telu kayak kesro hansip tolong hansip 7 6 itu itu 0 4 5 8 5 Sanga Jaga Hema Walu Sepuluh Jalan Torong Sepuluh Walu pak Gua gak terima emno Pun telas pak Telas Telas Yeh Mau sepuluh ini sok ngotot malah telas Telas pak Ditutup ke sita Ayo tutup lah Ngerti Berolas 110 Telulas Pat plus Imolas Oh shay Gak digegem Calon curang Berarti penetapan Panitia gak tanggung jawab Penetapan Pak Supali 110 110 apaan ya? Ibu yang ngono punggen nih Pak Supali mendapat 11 Mas Supali mantan kok akeh ya dibalik-balik nong Kemudian kota berikutnya Pak Trubus Alhamdulillah syukur kalah
Ayo, jelatin ya. Mulai. Siji. Siji. Telas.